Bersama Madya Laras katur pertambangan parangipun nuhun dawuh saking Bapak Hartono ngaturi sugeng sonten sugeng rawuh sugeng lelenggahan kaline matin kayun sinambi nyedapi pasugatan ingkang sampun kepareng sumadyo lumantar para kadang-kadang sinomantawi juradi saking karya manunggal sonten mangke keparengipun nuhun dawuh saking penjahipun ingkang ketemben kabiadan karso sampun kala kasembadan kala mau kirang langkung tabuh sedasa ami paduka putra marga siwi ngentos pitulus mala krambaken putra kakungipun ingkang paring sasilih pun bagus Anang Sugiharto pikantuk Roro Ayu Reza Udayasari wilujeng kalih sambi kala sonten mangke minangkani dawuh saking panjenenganipun ingkang ketemben kabiadan karso para tamu undangan ingkang kapareng badhe ngersakaken kundur panjenenganipun Bapak Hartono Hanamuk paring panjurung Pudyastuti mugi-mugi sak kundur yang sami mugi tansah mangke yuwana basuki ngantos papan suwang-suwang katur para tamu undangan kakung putri mbok menawi kepareng badhe ngersakaken dana swara badhe request dono rasa dono weweh bagi Mbah Glondong mbok menawi nyuwun kalih putune Tin mumpung Mbah Kungmu ning kene nyuwun napa Mbah Kung enggak oke bersama Mbak Titin putri Anakonda KDRT rada maju rada nyedak Mbah Kung Derin Derin putune gak nyedak kowe nyedak ra apa-apa nggih panen tebu ya gak monggo badhe ngersakaken mawon Mbak iya ya mumpung jene wektu ndang beras-beras solaris lantek kok ibu-ibu saking mriko pojokan mriko mbok menawi badhe nyanyi nah jublek-jublek suweng barang kaya kenek oh bos jublek-jublek suweng barang bojone nyindan nunggoni ae iki bojone nyindan kok tunggone tenang gak apa-apa ya wis ayo oke bersama Mbak Titin anyang-anyangen
Oke, terima kasih halas matur suwun. Madya laras sampun maturaken. Ayang-ayang apa anyang-anyang? Anyang-anyang apa lamu kok. Kowe mumpung pedhok pangsukir ta ngomong pisan. Bar tebang iki apa entek sura? Bar sura, oh bar sura. Jaluke wayang kan. Besok kelenengan tengan bengi, terus esuk temu bengi wayang. Ku dalange kalau cemo apik yo kae. Enggak. Sapa Tarno? Tarno. Nggih, matur suwun katur pertambangan. Ingkang sonten mangke sampun kepareng rawuh kasepun pinarak kali nikmatin kayun. Sinambi nyedami pasugatan kang sampun kepareng sumadyo ingkang pareng lumantar. Para kadang-kadang sinoman tawi juradi saking wewengkon Watu Gudel. Saking kru sinoman karya manunggal. Nggih sugeng rawuh ingkang katemben rawuh ingkang kepareng badhe ngersakaken kundur sumangga kasupun berkahipun kula sakewarga saking kru Madya Laras ugi panjenenganipun ingkang katemben kabiyadan karsa paring panjurung Pudiastuti mugi-mugi sak kundur yang sami wiwit saking papan dalemipun Bapak Haratono tupapan suwang-suwang mugi tansah manggih rahayu basuki. Apa neh genti nanjake sindene. Ya, ala 50 gak apa-apa. Duit dineh lho. Kang Hartono batene tobiak rasane diluku stok. Kowe njaluk apa, Tang? Genti sindene tanjake. Oh, jan loro iki. Tunggu anak loro, kowe loro mbak 20. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa, Mbak. Panen nek kok. Panen kok. 104 gak apa-apa, Mbak. Nah, apa ngukur ya apa cucur apa kayak asline mbak ket mau ki kudu ngadeg lho Mas. Apa ya kejalukane ku barang sing kependem-kependem lho karo apa cucur babu alah ya ayo prek kuning yuk ya lungguh sik ki sampean anggap kowe iki sampean bar sura. Ayo pring kuning ri. Yo pring kuning yo. Ya sragenan. Ya nek penyanyi siji iso. Yo nanjake sindene penyanyi ben leren udut sik ayo. Pring kuning yo jam. Pring kuning penek no blimbing kuwi ka lho. Oh gitu kuwi ya. Sak. Asik. Yo Kang Min. Yo. Asik, yo, sadala. Yo. Halo rasa isin. Asik kayak Kang Ben. Ayo. Asik, yo, sadala. Segi songir bukan getas. Ya sudah tahu Pak De. Wasik yo sadala. Hai wah iya
yo. Nganti aku Ya, ah. Asik, oi, yo Kang Ben. Ye, hey, yo. Nah, asik. Yo Kang Ben. Ayo, karo goyang. Nggone sing wedok ae bab dalitul out. Masuk. Iya, beduduk. Kang Min gak gelem senggak malah nyeti ponakane. Ayo. Gedang itu Sari angkleng Darmo Kang Min jaluan enek-enek diakrek tenan. Ana crita tingkae ula kalih diakrek to. Ingkang samya cumburayu kore batur kono ya anu anu iki kula tampar iki yo liyane ra apa-apa wae liyane apa dadi rambung kon kok liyane bone ndang bareng aku jalane kowe batur aku dipilih dek enggak aku dipaseneni Kang Min metik sari kula tampar iki lha iya to nah iki lho Kang Min kene ya ra itu buka ora mau tutup Mas enggak iki ora seneni Kang Min aku iki peloke 6 to ha padha langsung padha metik sari Kang Min aku
Ya. Digawe pelok 6 wae ya. Ya, manuk. Angling Dharma. Wis dituruti nek mbok tambah yo karepmu ora yo bangeten ayo. Ana cerita tingkahe ulah kali Geger. Kang men akhir diwehi no tenang sewene remprah. Ya. ingkang samya Ya. Penyanyi ben leren rokok-rokok se ya. Ya. Nek Kang Men iki cara ula nu apa bandutan jedor. Ya. Maning kunjak karwane sang maha wiku penting tibone 6 anangge sang naga raja mangke kula tampar paripurnanipun pasugatan panglipur ya. selisih sesilih nyinaga
Matur pangapunten. Panutup ngatur mangke kanca-kanca saking Madyalaras Sekor Sawetawis lumangsir sawetawis. Mangke paripurna salat ngisak kanca-kanca saking Madyalaras dipun lajengaken malih pasugatan panglipur ing dalu mangke. Ing pasana wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho balinah muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.